Yon ngawi widah. Nih, mereka kagak ada Mbah Kemis, semoga Mbah Kemis.
Sukini monggo. Caping gunung didangdutke. Dek jaman perjuang jur kelingan anak lanang. Kowe enak lho Mas. Biar tak openi ning saiki ono endi. Matur nuwun. Sing kalbu lirmu yai sengoro datana bisa luntur ke tresnaku bos kabeh kene. Bos nganggo sor sik to. Nganggo HS sik di DP. Kok berubah dadi abu-abu lho. Satrupati Mring sliramu dadya ing sisiku. Mugi Gusti nglilani Tresno Waranggono pariki. Yo. Ade, nganggo ditarik lho monggo.
iso glunturke tresnaku lagi panggungnya pindah ya. Iki ngapurane ora tekan kono nggonku. Ora apa-apa Mas. Sementing nang kene. Sabda Pandita Ratu mung sliramu ing siseku mugi Gusti nglilani tresnaku iki kira-kira bose lenggahe teng pundi Mas? Teng pundi Mas? Ah, engko tak ya do rene. Monggo. Pak Parno. Teng pundi, Pak? Bos sinten? Oh, alah ora usah. Ora nganggo. Bos Bejo. Ije. Oh, yang punya wilayah Ancol, Ije. Pokoknya di sini bos semua, Dek. Semua bos. Ah iya, semua bos. Jan-jane kemene nganti
nggih, nggih. Janjane kowe nang endi gelagatmu sajak nyupriyani atiku sujono kowe kencan karo priya liya Ayo, ayo. udang kuning
Ayo Renci Ucul langsung pamberitan saking Ibu Yati. Bu Yati monggo. Monggo Bu RT 02. Lunga mangetan Surabaya terus nang Bali mangulon lunga nyang Bandung ora ketemu terus akunya ke Jakarta. Ayo Jebul ora ketemu iki bose Bu Yanti. La jepul lane krusak krusuk keburu nafsu Asik. wakasane montang manting ragate akeh aku dhewe kang kebanting. Gimana sih? Bu Bos agak metu-metu ya. Ya. Metune mengko keri. Oh no. Cahyo Kirono campur sanya Indonesia. Ning desa-desa ngomangetan Surabaya terusnya Bali mangulon lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta. Cahyo Kirana jebul ora La jepulane krusak krusuk keburu nafsu wakasane montang manting rakate akeh aku dhewe kang kebanding. Ijane sapa to?